niki dipakani gedang banter sithik niku melet sereten. Nek pun gedhe aja meneh gedang, aspal mlebu. Niku bayi menungso, cor mlebu. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot ya doyan. Ambu basin niku lho wis ngerti pojoke kuku niku basin. Duthek-utek ya diambus. Niku nek mboten bayi menungso mboten enten. Dadi cilik paling apes. Tapi wong panjene paling apik, begitu gede ya paling menangan. Sebetulnya enten. Alas niku ketunggon singa niku lho mboten rusak. Parane menungso, alas cepu entek. Iwak niku sak pira pintere nglangi, nek ketekan menungso entek. Dijaring, dipotas, disetrum. Kulo zaman mondok niku nate. Teng Blumbang niku enten iwak, mboten iso dicekel. Kulo ngundang kanca kulo cah 500 tak uyui bareng mendem iwake. Lha niku bayi menungso, ojo kaget. Sebab napa? Laqad khalaqnal insana fi aksani taqib. Niku nas saking Gusti Allah. Munyuk niku lho drijine mirip karo menungso, tapi ora ana munyuk iso cewek rene. Ora ana munyuk kok utek-utek upil, mboten enten. Tapi tangane menungso niki nempun nyekel napa? Napa sing mboten telas? Gunung iki dibego entek. Lha niku menungso niku dawuh. Dadi sampeyan iki termasuk makhluk sing paling apik gaenane Gusti Allah. Terbaik niki wong paling apik. Nggih, tapi aja lali. Nasibun Allah summa radatnahu asfala safilin. Mengko terus suwe-suwe dadi elek sak elek-eleke elek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang kula hormati, wabil khusus punyai syahid yang kalau hormati dan setia duriah sopi uswata yang kalau hormati sohibul fadilah wa sa'adah yai Ahmad Asrori yang sampun rawuh yai Wahab mangke insyaallah rawuh yai Mustafa Bisri sedaya hadirin wal hadirat ingkang mulya saderenge kula matur panitiane pundi Kang Banser Kang speaker iku Depnoron niku niku sing dhuwur mawon Depnoron titik wancar kuping kula niki. Ampun niku, niku lho, niku lho. Bener. Enggokno, enggokno ngono. Nah. Nah, enggokno, enggokno. Nah, iki sing. Nggih. Pon-pon, lah pon-pon. Mboten teng kuping pun. Niku kula 10 menit pun kopok. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya diundang kalih pun boten nemen nek niku wong ana kebere pun boten nemen. Nggih, pun. Ha, pun.
Ngeten napa? Dadi ngeten iki lha. Lakone menungso ngeten iki. Dadi menungso niku dipun ngendikaaken kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kabeh menungso lahir niku suci. Pun niku hukum dasar saking Allah. Tapi begitu wayahe urip, lu mboten padha. Nggih ta? Kabeh bayi lahir niku padha. Tapi pas gede, mboten padha. Pas mati, mboten padha. Bar mati, mboten padha. Jadi menungso niku padha. Tapi ora padha. Nek Kanjeng Nabi kan basarun laisa kal basari. Lah menungso niku padha ning ya ora apa? Padha. Daya padha. Mesti lahir teko ibu lu menungso. Ora ono menungso lahir kok bapak iku mboten niku. Menungso. Metune iku ya padha. Cuman ana sing lahiran, ana sing angkatan ngono ta. Nek lahiran niku normal metu dalane. Nek angkatan niku sesar. Mula bocah nek sesar niku mboten enten wetone. Lha nggih. Bocah nek sesar niku mboten duwe weton, wong ora metu. Dan niku mboten iso di mahabbah. Mboten iso disantet wong. Itu aneh. Nggih, niku. Ya niki kono. Jadi onten kelahiran tanggal ono angkatan diangkat tau niku. Jadi bejo wong nek lahir sesar niku mboten iso dipelet nih. Wetone apa? Ora ndek weton wong niku ora metu kok angkatan. Lagi padha kabeh iki lho. Tapi dawuhipun Allah niku jelas. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tetep senajan ngono iku mau. Menungso niku sing paling apik. Pun. Ora ono bayi sing apike ngalahno bayi menungso. Mboten enten. Bayi paling mulya niku mboten enten. Ora ono bayi kok nggarai wong sugih niku nek gak bayi menungso ora enak. Saking apike. Lho, ngurusi popok mawon niku popoke bayi niku. Pabrik Pampers niku triliunan. Pabrik pakaian bayi niku triliunan. Niku saking apike menungso. Cilik niku anggar lahir mesti akeh sing delok, niku menungso. Bayi wedhus ora pati ana sing delok. Nggih ta? Bayi menungso diingo-ingo, apike diambung-ambung. Sampai kadang bapakne mboten kenal anake sapa iki. Wis saking apike bayi menungso. Ora iso mangan didulang. Menghasilkan industri makanan bayi ngurus bayi menungso mboten umum. Menghasilkan roda ekonomi dan gerakan yang luar biasa. Ora iso mlaku dituntun, ora iso ngomong dikerok emas ilate. Ini bayi menungso ngising dicewoki. Lu saking ngono bayi menungso apike kaya ngono ora ono. Wong menungso kok. Dadi mboten enten donya niki sing sak kurepe langit sak lumahe bumi mulyane kaya bayi menungso.
aku yang ngono. Mboten enten apes kaya bayi menung. Menungso. Mboten enten apes. Bayi kucing niku lahir seminggu wis mlayu dolan. Pomene bayi celeng. Bayi celeng grejel pun mlayu. Bayi menungso niku sangang wulan. Niku lho digelene pinggir pager mati dirubuk semut piye mati lho. Saking apes e. Tapi nek pun gedhe ya mboten enten sing ngalahno bayi menungso geragase. Cilik niki dipakani gedang banter sithik niku melet sereten. Nek pun gedhe aja meneh gedang aspal lu mlebu. Niku bayi menungso cor mlebu. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot ya doyan. Ambu basin niku lho wis ngerti pojoke kuku niku basin. Duthek-duthek ya diambus. Niku nek mboten bayi menungso mboten enten. Dadi cilik paling apes. Tapi wong panjene paling apik begitu gede ya paling menangan. Mboten enten. Alas niku ketunggon singa niku lho mboten rusak. Parane menungso alas cepu entek. Iwak niku sapiro pintere nglangi nek ketekan menungso entek. Dijaring, diputas, disetrum. Kula zaman mondok niku nate. Teng Blumbang niku enten iwak, mboten iso dicekel. Kula ngundang kanca kula cah 500 tak uyui bareng mendem iwake. Lha niku bayi menungso, ojo kaget. Sebab napa? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Niku nas saking Gusti Allah. Munyuk niku lho drijine mirip karo menungso, tapi ora ana munyuk iso cewek rene. Ora ana munyuk kok utek-utek upil, mboten enten. Tapi tangane menungso niki nempun nyekel napa? Napa sing mboten telas? Gunung iki dibego entek. Lha niku menungso niku dawuh. Dadi sampeyan niki termasuk makhluk sing paling apik gaenane Gusti Allah. Terbaik niki wong paling apik. Nggih, tapi aja lali. Nasibun Allah. Summa radatnahu asfala safilin. Mengko terus suwe-suwe dadi elek sak elek-eleke elek. Maune didelok wong akeh lahir. Terus kuat diambung-ambung. Ngono insyaallah enak. Sampai royokan ngambung. Bayar wae gelem. Tapi enten iki nggih. Begitu suwidak munggah. Begitu suwidak munggah. Sampean tokno lho ora ono gelem ngambung. Nyono. Cilik belajar mengkurep sampai ngadeg. Mlaku. Engken suwe-suwe yo ora iso mlaku. Dengkule li. Linu, dadi elek. Meripat maune padhang suwe-suwe pa etang. Pipi maune kenceng suwe-suwe kewer ke kewer. Untu maune isi salak dikletak pecah. Mungkin tuwek-tuwek jadah dicokot untune cokot. Lu summa radatnahu asfala safilin. Sampai engko mati batang menungso luwe aji batang iwak. Le batang iwak niku ibu-ibu mlayu-mlayu mek klambenan tok ngene terus nguber bakul iwak. Lah batang menungso mlayu wis nanti kubur kesuwen nanti pendem nanti pendem kok lewat kuburan e iku dadi jerangkong. Lha iki dadi elek mon men delok artis-artis niku waune gek nome masyaallah. Delok ngene. Begitu tuwek ya padha. Untune copot ya ngiler.
Nah, lha niki niku rumus pun jenengan wis mboten sah ndak mikir adat. Tapi wonten jaminan. Saking Gusti Allah ana jaminan. Uang ora iso rodat nahu asfala safilin nganggo syarat. Ora iso dadi elek. Syaraté napa? Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Dari kecoba wong sing iman tur kelakuane apik. Lho wong iku nek imane kuat, kelakuane apik, saleh, sholihat. Mboten enten kok dadi elek. Cilik dituntun-tuntun nggih. Tekan tuwek niku wong royokan nuntun. Buktine sinten? Yai Syahid. Lho, Yai Syahid tekan sepuh mlampah ning pasar, royokan nuntun. Cilik didulang-dulang, begitu gede panganan ya ora kurang, tekan sepuh sedaya santri royokan betake panganan niku amanu wa amilusa. Lihat Mbok Yai Syahid alite misale diceboki kalih tiyang sepuhe. Begitu sepuh misale kok aku cewek ana santri royokan nyewoki. Niku amanu wa amilusa. Lihat. Niku lho. Berarti wong saleh niku masyaallah. Ora bakal ilang labete niku mboten bakal. Mulane sampeyan delok niku kiai-kiai sepuh niku nek sing iman kelakuane apik niku. Ya Allah, mlaku sak mlaku royokan nuntun, cilikane dituntun. Cilik didulang-dulang, gedhe sepuh kabeh royokan beto pangan. Cilik diambung-ambung, tekan sepuh wong royokan ngambung. Wah, ya. Tapi nek wong niku kelakuane elek. Ayo. Aman telok mlaku aja jepar-jepar ke tetanus. Lah, dene kok ngono sa. Aman telok niku amanu wa amilus sholihat tidak berubah. Cilik lahir diparane wong, tekan gede tuwek omahe diparani wong. Cilik nggih alit ngoten nika. Nggih, alit. Wabeh pengen kerung omongane apa to iki bocah kok meng atati tut sampe nek gak ngomong dikerok ilate nggih niku nek wong sae tekan sepuh pengendikane dinteni wong niku janjine Gusti Allah amanu wa amilus sholihat. Lho kok iso ngono aman aja kaget. Sebab uang niku nek soleh, uang niku nek apik, niku disenengi wong sak donya, wong sak akhir makhluk akhirat ya seneng wong soleh, makhluk donya ya seneng wong soleh. Buktine nopo? Sampeyan bendina ndongakno wong wong soleh wa'ala ibadillahis sholihin. Loh, berarti bendina ini ada wong dongakno wong soleh. Mulane tiang-tiang rumiyin ini wamben beruh kiai niku mesti anake jalukno donga muga-muga dadi wong soleh yai dongakaken dadi lare sing soleh. Ora ana dongakno dadi cah sugih ngene lho. Dongakno dadi tiyang saleh. Lho niku wonten dasare. Sebab wong saleh niku dongakno wong sak donya, dongakno wong langit, wong donya. Mula wong saleh niku nggih ibarate power bank, setrume mboten tau entek. Mangkane wong saleh niku sebab setrume gak tau entek didongakno wong donya. Maka energine wong soleh niku memancar ke sekeliling sekelilingnya. Mulane sampeyan nek sumpek atine wong kang soleh kumpul lho. Oh ayo dadi mulane wong soleh niku dikumpul sampeyan ndelok ngene tok. Sampeyan ndelok wong soleh niku napa kok ganjaran atine seneng sampeyan ndelok wong soleh
Padahal wong sholat itu lagi didongak, no mesti ono wong sholat sak donya. Ora bakal dalam setiap detik wong donya iki los sembayang. Sebab donya niki bulat. Dalam setiap detik pasti ono sing wa'ala ibadillahis salihin, mesti ono. Ora mungkin ora ono. Mulane wong saleh niku bahkan wis sedo niku energine mboten ical. Mulane sampean ngertos critane dinten niku Nabi Khidir kali Nabi Musa. Ana perahu dibolongi nggih. Bolongi pruk ngoten niku. Nabi Musa komplain, "Lho kok iso dibolongi ya Khidir? Ora iku kok dirampas wong, tak bolongane cek karep sisan." Ana bocah cilik dipateni. Kok dipateni ya Khidir? Iku sesuk tadi ngerusak keluarga wong tuane tadi kafir. Terus njaluk ngombe sak kampung mboten diparingi, tapi malah dandani omah. Dandani omah. Lu bareng dandani omah ditakoni, "Lho kok malah omahe didandani wong njaluk ngombe mboten dikeki?" Iki ana cah cilik sing ditinggal wong tuane keki simpenan ning jero kene, wa kana abuhuma salihan. Soleh itu bisa diwaris no, sampai itu juga sembrono. Makanya tradisi nih wong Indonesia, karo wong soleh, anake wong soleh, wong Indonesia niku open. Teng Arab boten di bapak ditok. Tepun-tepun ini namanya Indonesia, wong soleh dikancani. Lalu milo teng Indonesia niki barokai boten umum. Soale wong soleh niku barokah. Barokah. Uripe wong soleh barokah. Sebab wong soleh teng Indonesia niku pinter. Nggih. Monggo-monggo. Jawab sing rawuh. Oh, nggih. Wong soleh teng Indonesia. Ya Allah, Kiai Alit niku. Kula tau dilokno kalau Kiai Sarabudi, ono Kiai gedhe, ono Kiai cilik. Kula iki kepikir. Nggih, Kiai Sarabudi, nggih. Nggih, mohon. Tak kira suwe mboten panggih jenengan pun tambah gedhe tibae sik padha cilik. Mumpung durung kula dikocloki, tak kocloki sik. Ya Allah, tak mboten panggih. Sehat, Kiai. Nah, jadi wong soleh niku didongakno wong sak donya menghasilkan energi kebaikan yang luar biasa. Mula akhire wong Indonesia sing soleh niku mboten medit. Wong soleh Indonesia niku wong paling loman nih wong soleh. Kesolehannya barokai liyane. Lha niku onone ing Indonesia tok. Aman pengen ra. Betapa wong Indonesia niki nek saleh, salehe mboten dipek dhewe. Conto, iki tak kei conto. Mula ana Indonesia niku tambah apik. Wong saleh ndonga. Nggih tiyang saleh ndonga. Kudune kan ndonga iki meneng mawon wong saleh sampe semangat. Boten teng Indonesia nek tiyang saleh ndonga ngejak liyane aku tak ndonga sampean melok amin amin ya. Akhirnya nang Indonesia niku wong saleh nek ndonga liyane melu amin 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 amin. Lemulane sing liyane kan boten nek ndonga ijeni. Iki nek santri Indonesia asli niku wong saleh mesti barokah liyane. Ndonga sing kudune ijen-ijen. Amin. Amin. Liyane amin amin. Senajan nang kene pun kebegelen. Amin. Lu akhire wong saleh ndonga ngejak liyane barokah bareng-bareng. Bareng sing ndonga kok tambah kathah. Wong saleh kanggo panggonane tambah sempit dijak teng alun-alun rem. Rembang, akhirnya ono Rembang istighosah, akhirnya budal mereka, akhirnya sing mau nih kesolehane wong siji melaku teng lapangan Rembang, akhirnya sing duwe kolbak kolbake pak
payu ngangkut penumpang istighosa, dibiayai wong istighosa, disangoni sopire, duwe barokah, dige mulih bayar SPP, anake bayar SPP, duwe barokah, ilmune manfaat. Iku dereng tekan lapangan. Lek pun dugi lapangan, wong dodol tahu. Dodol bakso nyambut wong istighosa bakul tahu payu duwe barokah wong sing nukoni wong istighosa roda ekonomi berputar barokah kabeh sing asale teko wong saleh ndonga tak nggih engko nek pun tekang mriko tukang gelaran-gelarane Pak Payu, niku kayak contoh. Lha mulane Indonesia niki barokah iki wong panjene wong saleh niku ora medit. Lha sebab wong saleh niku timbal baliknya luar biasa. Wong lungguh ngene tok wong saleh niku didongakno wala ibadillahis salihin. Lha niku di tengah alur, makane di Indonesia tradisi wong saleh menyebar menjadi tradisi keberkahan bersama kelompok-kelompok mursid-mursid toreko nek ndonga bareng-bareng jenenge istighosah kubro. Wong saleh maca selawat ala Muhammad bareng-bareng akhire ngejak tanggane dijak jenenge selawatan. Bareng selawatan ora tambah saya tambah akeh masjid kono marhaban ya nurul aini marhaban jantal khusa ini Allah marhaban ini sakit ya sakit kau koyok mau nanti mau sing mimpin selawatan mau gawe lagu sing ngrungokno gak iso nirokno. Mulane nek mimpin selawatan iki lagune sing lumrah, sing umum dadi jamaah iso nirokno. Nek jamaah asrokol badru alaina yo asrokol badru alaina. Nek asrokol kaunuti aja gak iso nirokno. Nggih mboten? Yo nggih, kula tak rungokno teko jero iki. Warang gawe lagu iki yo ora iso nirokno. Nggih, wonten ngono sing ngoten niku. Masjid kono jamaah wong saleh gawe selawatan. Ya Rasulullah, salamun alaik. Nggih. Ya Rafi'ah. Yo nyatel NU asli. Adzfatiya. Duhai senangnya. Oke, ini selawatan. Engko ning masjid siji ne meneh wong saleh selawatan ngejak tanggane. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Anglia numpak. Kita lah. Oh, niku. Akhirnya jamaah itu yang soleh niki wau kabeh melok ngerasakno oleh barokah bareng wis nglumpuk kabeh dijak nglumpuk wong sing melu tambah akeh dijak berangkat teng alun-alun Rembang bareng wong soleh nglumpuk selawatan teng alun-alun Rembang onten namine Rembang bersempenipun Rembang bersolawat teng mriko. Sapa sing ora melu seneng bakul bakso yo seneng, bakul sepanduk seneng, bakul slayer yo seneng, barokah kabeh itu barokah wong soleh, sampai bakul pancing lho seneng. Soale napa? Gagang pancingi payu mubeng-mubengno
gendera. Jadi wong soleh niku barokah menyebar iku Indonesia. Lah niku payu kabeh apa? Kabeh ngrasakno. Akhirnya bakul pancing sing biasane ning pinggir kali ngene nek umpan entek kanggo taek. Uripe barokah. Soale gagang pancinge payu, tekan ngomah nggo nyekolahno anak tuku jajan ya jajane barokah. Lah niku sapa? Wala ibadillahi sholihin sing dipun paringaken dateng amanu wa amilus sholihat. Dadi mboten main-main wong saleh niku. Terus wong saleh ana Kanjeng Nabi lahir. Wis kene alhamdulillah Kanjeng Nabi lan mboten nek tiyang saleh. Ayo Kang mulut mulutan bareng pun mulutan tonggone melu peringatan maulid Nabi kabeh ngrasakno seneng bakul son sone payu lah bakul tarup tarupe payu bakul jeruk jeruke payu bakul larutan larutane payu kabeh roda ekonomi bergerak karena apa kelakuane wong soleh sing apik lha niki di Indonesia. Jadi wong soleh itu menghasilkan gerakan sosial sing mboten umum gede ini. Mengke mulutan pintan tekoe bar ngono bar mulutan Isra Mi'raj. Akhirnya ruang-ruang wong sekolah sing ora tau nang pondok mboten nate mateng madrasah nekani sholawatan nekani mulutan iso ngrungokno pengajian. Akhire wong rukun roda ekonomi berputar pengetahuan masyarakat ditingkatkan. Engko Isra Mi'raj ngono maneh, ruahan ngono maneh. Lah, wong saleh Indonesia bener-bener kesolehannya nampak menyebar di masyarakat. Ora dipek dhewe, ora kaya saiki donga, ora ana donga tuntunan donga bareng-bareng, donga ijen mek ketop-ketop nek. Makane masyarakat sing milih kehidupan kaya masyarakat teka kacau. Loh. Dene iki tiang sedo nek sing sedo wong saleh tanggane ngelumpo nggih nek duwe anak saleh ngelumpo notong tangga lho dadi mulane wong sing wong saleh ku nek mati rame telung dino kumpul pitung dino kumpul 100 dino ngelompok malih setahun pisan khol lu koyo ngene iki setane wong saleh lompo sampeyan lampun ngeten niki sampeyan delok ning jaba mau lho bakul plembungan jejer-jejer bakul rambutan bakul katok bakul sempak bakul kutang teko kabeh oleh barokah tiyang saleh sing seda tadi tiang soleh ini pun seda barokai mulakno amanu amilu sholihat niku entuk derajat palahum ajlun ghairu memnun orang bakal mendet mbak tekan mati lho uripe rame kuburane rame omae rame kuburane rame lho kaya ngeten niki rame nih kaya ngeten niki sing mendapatkan nikmat barokai wong soleh kita mulai ujung jalan sampai ujung jalan. Lha ngene setiap tempat bakul urip kabeh, ora ana sing mati. Terus mangke ziarah teng makame tiyang saleh, saking Rembang ziarah, dateng Surabaya, dateng Bangkalan, tilik guru-gurune tiyang saleh, sholihin sholihat diparani. Akhire napa? Bis pariwisata apa? Payu. Lha yo neng makame para wali nggawa bis iki mula wingi pas corona ra ana wong ziarah bis bangkrut macet kehidupane macet ra ono nggih bangkrut kabeh terus mangke tekan makame para wali sampean delok nggih wong dodol sego nyambut tamune wali saleh lho niku wong pira kehidupan yang terjamin karena wong saleh niku
dodol sego ning makam wali payu, dodol kathok payu, tasbih payu, sampai copet niku iso urip ning makame para wali. Bae kae kaya ngene iki lho, betapa kehidupan terjaga, luar biasa. Niku dawuhipun Gusti Allah. Oh, bojo kula. Tak kira endi tekan adoh wis mulai tekan pun ampuh kula iki. Tenan tetane. Lho, nggih, wis kono ae, kono ae. Nah. Dene iki. Dados kita panjenengan sedaya, masyaallah, kabeh ngrasakno. Terus mangkene pun teng makam niku nggih. Kita ndelok wong iso dirukunno kaya ngoten niku mboten enten nek mboten teng makam. Wong kok rukun beda-beda ngoten niku nggih. Rombongan sabis ngoten niku. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Niku dereng rampung, sabis teko meneh ning pojokan. Sing diwaca mboten padha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mboten enten sing kumpulan gentenan ngono nggih mboten. Engko terpojok kiai ne tuwa ila kadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Ya mboten enten sing komplain, sing fasih kiai ngono ya ora enek. Butuh apa rukun kaya niku teng makan. Wong saleh nggih. Terus bareng ngoten niku eneng siji teko mboten beto jamaah ijenan jaketan melitit ngoten niku. Dikira copet. Bareng ngono jakete dibuka isine speaker cilik. Rombongan saking alhamdulillah ditenggong teng bis. Rukunnya. Itu berangkat dari napa? Wong saleh sing ngetokno kesolehane untuk apa? Kemaslahatan umat. Kabeh barokah. Pun sampean delok. Lho. Terus wong saleh-saleh ning Indonesia niku. Nggih. Utuh melakukan gerakan-gerakan kaya ngoten niku. Mangkana wa amanu wa amilu sholihat niki tekan sedo luar biasa. Lah, nek menungso niku kaya ngeten niki, dados tiyang saleh kaya ngeten niki, nggih, terus paham terus ngeten niki, terus sampai walahum ajrun ghairu mamnun. Mula sing didawuhaken Allah bakal kedadian. Napa? Wong nek lakone ngene pasti oleh nggon kados dawuh kawitan saderenge laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wonten dawuh watini wa zaitun wa qurisinina wa hadzal baladil amin. Nah. Watin demi buah tin. Iki sumpah Allah ngangge simbol Nabi Nuh. Wa zaitun nganggo simbule Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Wa turi sinina nganggo simbule Nabi Musa. Lah, simbule Nabi Muhammad teng sumpah niku napa? Wa hadzal baladil amin, dan demi bangsa dan negara yang aman. Lah nek menungsane kaya ngoten niku wau, napa bangsane mboten aman? Yo aman. Loh, kenapa di Indonesia muncul keamanan yang luar biasa? Tercipta wahadal baladil amin, sebab menungsone niku wau wong solehe merupakan bagian dari perubahan masyarakat. Mulane bangsane aman. Jadi kula dawuh niku jejer wahadal baladil amin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Lah nek menungsone rukun kaya ngoten niku anggar ana pengajian rukun, selawatan rukun. Lah akhire bangsa negarane aman. Lah wong bendina kumpul, setiap kumpul kiai iso melakukan pendidikan dateng masyarakat. Setiap pengajian kiai dipeseni, kiai niki musim terorisme. Niku kiai mesti ngomong teroris
akhirnya di forum-forume masyarakat gerakan anti radikalisme tersampaikan kalian para ulama. Akhirnya radikalisme di Indonesia tugel. Karena apa? Kabeh kiai di setiap pengajiane wong soleh niku wau ngendikake babakan terorisme. Bayar negaranya aman. Ono pengajian kiai ini pesen yai, pesen titip kuruna. Akhirnya kiai ini kabeh ngomong kuruna. Jadi polisi, TNI ini ngerasa no enak. Ono wong soleh yang mampu bikin gerakan sosial keagamaan koyo Indonesia. Lane polisi, TNI gawe dewe, duwe gak cukup. Saiki anggaran sak pengajian ne pinten? Ayo, nek mulutan niku sanggon ni 50 juta gak cukup. Niku durung sangune kiai ne. Lha ngene. Lah sing Indonesia itu selama 1 bulan niku full teng pundi ngen. Kuwi ku pirang triliun negara masyarakat membiayai keamanan bangsa dan negara. Dadi nek kiai-kiai santri kok bendino kubul waton minal iman niku mboten meneng tok, niku biayai negara dengan kegiatan-kegiatan keagamaan untuk membangun kerukunan, membangun rasa cinta pada bangsa dan negara. Lah buktine apa? Lho wong ziarah niku lho. Nek wong Rembang ziarah Surabaya, makame Mbah Ngampel, mesti seneng Surabaya. Coba ngono makame Mbah Ngampel. Wong Kemadu ziarah teng Jombang teng makame Gus Dur mesti seneng karo tanah Jombang. Ziarah Cirebon mesti seneng karo tanah Cirebon ono makame Sunan Gunung Jati. Kon ngebom Cirebon yo ra wani wong ono makame Sunan Gunung Jati. Maka seluruh orang-orang yang ziarah ke makam wali tidak mungkin berani bikin kekacauan di makam para wali. Karena apa? Di situ adalah tempat gurunya. Mulo ra ono teroris Indonesia teko santri, sebagian besar 90% teroris mesti ora seneng ziarah kubur. Budlon, lha niku lho. Iki kudu tak jelasno mumpung ono TNI Polri iki. Yenno lho mulanno. NU niku masyaallah meneng gak diomong-omong tapi menjaga kebersamaan dan perdamaian lho wonge mendino dikelompokno kok. Lah makanya bangsa dan negaranya terjamin, terjadi namanya baladil amin, negara yang aman. Lah nek menungsone ndonga wis ora gelem bareng-bareng ijen-ijen. Li dilukurno carane piye? Ya wis beda. Mulutan wis ora ngumpul, ana wong mati ora ngumpul, ziarah ora. Apa yang terjadi? Perpecahan luar biasa. Mangane karena wong soleh berkembang menjadi bagian-bagian dari perubahan dan itu dipilih karo ulama-ulama Indonesia, dino niki wong Indonesia menikmati. Sesuk ora patek sungkan nek kepanggih Kanjeng Nabi. Sebab napa? Islam sak sampune ditinggal kali Kanjeng Nabi. Sing teng Afrika yo macet, sing teng Rusia yo macet, sing teng Eropa yo macet, sing teng Cina yo macet, tapi sing teng Indonesia berkembang, berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Lah, ya niku bahak awake dhewe dadi aja dikira masjid paling akeh dina iki Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Ono, ayo, wong salat paling akeh Indonesia. Organisasi Islam terbesar di dunia ada di Indonesia namanya Nahdlatul Ulama Sa'abad. Lho tepu kok gak banter, gak usah sungkan-sungkan. Mbok tangane kok isin. Dengar lho. Jadi dikira terus kene iki meneng ngono mboten. Jadi sudah teruji Indonesia ini gerakan aman wa amilus sholihat Indonesia. Napa malah terus ana Yai Syahid. Ana apa wae alhamdulillah. La ilaha illallah. Nang donya niku nameng setunggal. Ono sing ora tau dilalekno karo Gusti Allah. Sopo
wong sing mesti dirungokno pangeran niku wong sing muji syukur dateng Allah sing muni alhamdulillah niku pun janji sami Allahu liman. Demulane ya saya iki dongane mandi. Wong apa-apa alhamdulillah. Lek Gusti Allah niku mesti ngrungokno wong sing muji sami Allahu liman. Amin. Jadi komplit. Apa Bang? Allah wa ala ibadillahi sholihin ya oleh sampai Allah liman hamidah ya mesti oleh sampai tidak bisa gak kuat amin. Oh no apa gak enak ya alhamdulillah sampai ono pondok alhamdulillah ini yang sholih di Indonesia jadi ojo kaget akhirnya kita mampu bikin bangsa ini semakin rukun mulai sampai hati-hati. Nek ono wong ngaku soleh tapi tidak mampu membangun kesolehannya untuk kebersamaan opo-opo ijen ngaku soleh tapi nek ono dungo ijen selawat ora iku rawuh soleh sebab soleh niku kumpule keapian soleh niku kumpule khair Hasan Husain Jamal Jamil Soheh Toyib niku soleh mlane soleh niku pantes. Dari wala ibadillahi sholihin amanu wa amilus sholihat. Mulane ana ana wong apa-apa aja mati. Wong mati aja kumpul. Ana tuntunane. Apa wong mati kok dadak utang-utang barang. Ana sing mati. Lha niku ya dirungokno niku enak. Dirungokno enak tapi ora pantes. Lha wong ibuke bapake mati kok utang gak oleh. Wong kowe lahir lho diutang-utangno. Utang-utang no, bayar SPP ora iso niku utang tandur, utang derep. Engko tak utangno sik le, oke arep sekolah. Lho uripe awak dhewe lu diutangno wong tuwa. Lho kok begitu wong tuwa mati utang gak oleh. Enak dirungokno tapi kalimat ngono iku ora apik. Nggih, Mas. Lha mulane masih go sopi gak patek di dhuwit yo. Khole Mbah Said ya digedhe-gedhekno. Senajan sone utang apa-apa ya urusannya deh. Mulanya dene nih sampean kok gak teko ya ewang ono nek teko ya wes mulai lalu utang-utang barang ini ono son ono ini utang-utang barang lalu dipikir tapi gaya ini kok sobis guyang-guyun enggak wong wawala tim solehin ya tau ya tulah dadi anak soleh pengen dunga eno. Jadi kemelana Indonesia ini kape dijogo hari ini terjaga makane rukun. Lalu gue seking nih gue wow wahadal baladil amin terpenuhi. Makane TNI Polri nih ono sing ajaran sing bisa uang nih bisa menparani terus biar tadi opo nggak bisa tadi opo lo Suria jebol nih dijebol karena itu nggak nih rukun. Terus dadi siji ana. Akhire bareng wong soleh niki sedaya dipun klempakaken selalu agama mengumpulkan orang. Kabeh dawuhe nabi ditutno teng Indonesia. Akhire wong Indonesia iso dititipno kabeh dateng Kanjeng Nabi. Selawatan dititipno nabi, mulutan dititipno nabi. Sampai ora ana apa-apa. Bedane apa dadekke siji kaya dawuhe Kanjeng Nabi. Nabi nameng dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Sira kabeh pemimpin kudu urip saling tanggung jawab. Akhire wong Indonesia dijenengke kaya dawuh Nabi, ra'iyah, kaya wong urip sing tanggung jawab lah mula wong Indonesia niku jenenge rakyat sing diserap teng bahasa kita dados rakyat. Rakyat niku dawuhe nabi sanes dawuhe PKI mboten. Rakyat niku kalimate Kanjeng Nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat rakyat untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indo. Insyaallah mulo kiai-kiai niku yo kabeh dicak rukun. Beda agama saling tanggung jawab lakum dinukum
Waliyadin lho ini kemulana kiai-kiai enak. Neng Indonesia rakyat nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia darani masyarakat. Nek beda paham wasawirhum fil amri, mula ono kalimat musyawarah. Dan itu tidak hanya dalam pembicaraan tapi tertulis dalam landasan bernegara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Jadi ini arep ndelok bangsa paling sunni paling sunnah ya Indo. Ya golek ana liyane nek sampean roh ayo endi negara sing menyebut warganya dengan sebutan rakyat me Indo. Indonesia maka no barokai awak dewe nopo Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Gila ngene ku rambok syukuri. Akhirnya enak lah wong Islam ya arep lah apa ya adzan jam piro ya enak. Apa-apa enak. Wong solehe pinter sampai sembahyang mawon ngenteni tonggo. Tonggo. Ini gak Indonesia gak ono. Adzan zuhur mesti ini setengah rolas, iso mundur setengah tel. Lalu biasa. Allahu Akbar Allah. Ngene rung teko robana ya robana urung teko-teko ana loro teko ning kamar mandi piye-piye ngono wudu dinteni wae alhamdulillah makmumku teko dadek gak mlebu masjid rokokan ana kiai ne ya sing sabar tombo ati wong pegel ya nambani atine dhewe nggih nggih bareng wis gak kuat ngempet ora teko-teko mangkel diurugi anyang-anyang kejeruan teko iki kune gak Indonesia gak ono akhirnya nopo kehidupan agama di Indonesia berjalan lestari dan kita merasakan nikmate duwe agamane Allah duwe bangsa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.